sido ora iki. Tes sembah vokal. nuwun. Oh alah. Ora sido Mbak, mau arep meh dites. Mbak dites piye? Bu, iki kok Mbak. Arep dites iki mau ora sido. Ora wani ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Loh, Sing endi sing arep dites? Ora. Sing niki endi sing tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ora sida. Gak sido. Lah Arep ngapa? ngetes endi to jane? Si Dani arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku ta? Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene iki Mamak, lihat kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh iya. Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambuk tuk-tuk. Kene kono kok iso. Sugeng dalu selamat malam Mas Yan. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Pun Mas Yan. dinten tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih remen Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah pedhok dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini- Rawos ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya? mepet. Oh, enggak enggak, ya? Jamila. Aman ya di perjalanan ya? Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, manis-manis ya. karena di Manis pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, Terus- kisah apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene. Nah kan beromong karo kono yang terkaro aku. Lah mbok ngomong kayak Dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal ta ambek ke? lali aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora lho. Nah, Sok iya lali dong, tuh Mas. aku lagi bar nyilih Ah, kumpul. Mas, Heeh. kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada ciduknya? Ngomong apa Mas Tenau. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Ah, nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Mas Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekno karo Mas Kemen karena cemburu ya. Apa? Lagune apa? Katresnan. Kak terus Ya, Mas, Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Kowe iki kok Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya ya. Calomet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. nah niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang nyuwun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyen. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih, monggo. Mengke Duet Roro kalih Jong- sinten? Dalam? Duet kalih? Kae Lho, iki Apa? piye kok dodolan. Iya, sama-sama. Nggih, saged lenggah riyen mengke pamundutan dipun ajengaken wonten nggih gara-gara wonten gara-gara. Nah, pripun Mas? Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Kudu selesai lan iki le seneng-seneng dicukup kiriyen. Oke. Mungkin diteruske ten goro-goro pamundutan Oke. kan dereng dipinangkani wonten ing goro-goro. Oh, nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun ajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kowe kok ya meneng ae to Met iki. Mbok ya kancane iki melok-melok rene apa piye kok? Lakone dipun lajengaken riyin, Ah, nggih. mengke dipun lajengaken wonten gara-gara. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon nduk piye, Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya.
Engko jam 2 wis kudu bubar, engko dileh seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya mak ngono sing apik. Tansah marang pamoring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpun teleng ing kalbu pambukaning warana darlan saking liop-lioping aluyup bidawa sating sumbana sumusuping rasa jati Sirgek semanten genti kocapo Kilurah weton kang mlajar saking sajroning praja akriya kagiatan Kilurah Bagong Kanduhan rimang lirleno tanpa kanin Yenan tulusa mengkudyah utama Piye ngapa kowe mlayu-mlayu ki? Kok ngandheni braku ki ana apa jane? Ngene, Gong. Tak critani neng kowe ya ora kena mlayu lho bar iki. Nek bar tak critani kowe kudu ngewangi aku. Lah kepiye to? Aku iki mon jero wis ngaturke apa sing dadi dawuhe bapak, wis tak aturke kabeh nang ngersani Sunan Prabu Untadewa. Heeh, lah terus bar kowe lah kok semune iki Sunan Prabu Kresna ki atine iki rada pokoke piye ya, Gong? Umpama nek leh ku ngematke, leh ku ngrasake iki Sunan Prabu Ndwarawati, Sunan Prabu Kresna ki rada beda. Rada beda kepiye to? Ya ora padha karo adate. Ora padha karo adate iki kepiye? Nah, adate iki umpamane bapak lagi duwe gegayuhan, kakekne Semar lagi duwe pepinginan mesti ndara-ndara Pandhawa klebu Sunan Prabu Ndwarawati iki mesti gelem paring pambiyantu. Ayo aku wis genah. Ning iki mau ora, Gong. Iki mau ki ora. Lah kepiye? Mau Sunan Prabu Kresna piye mau? Ki Sunan Prabu Kresna mau wah gayeng Gong ning jero wasawaken gayeng. Aku wah padu karo Sunan Prabu Kresna. Padu. Kowe kuwi padu musuh-musuhmu Sunan Prabu Kresna ki jare iso mikir ae truk. Lah kepiye to? Musuhmu ki ra bahan-bahan. Lah aku ki lek wani madoni, lek wani padu karo Sunan Prabu Kresna mergane aku wis ngrasake kaya ada yang beda. Ana sing wagu ngono lho, Gong, dirasake iki. Wagu kepiye ngono lho tak rasa-rasake. Wagu kepiye to? Wah, jan kowe iki kepenak ngomong ki mbak alon-alon. Lah aku ki kon ora kon alon-alon kepiye, Jal? Bar aku padu beberapa wis kon metu njaba aku ya mlayu to, Gong. Metu njaba oke. Ayo aku metu njaba aku wis metu. Tak enteni karo ngono lungguh-lungguh karo ngombe es teh. Mbok es teh sapa mau langsung tak ombe ben. Nah dedet butuhe ngelak to nyaut ngene wong wis. Sanggre mubeng, rada mubeng sithik terus ngetok karo santai kae wis ndarani es teh dhewe. Heeh, terus Sunan Prabu Kresna ngawe sapa jenenge? Anake werku-werku kuwi, anake sapa? Antasendra. Oh, Antasendra. Wis ora lucu Gong Antasendra wis suwe banget kuwi. Anu Gatotreja. Ha to.
Antarja Ndara Antarja Ndara Gatotkaca. Terus ana Ndara Setyaki, ana Ndara Arjuna. Wis kuwi kepiye leh mau arep ngatasi kepiye nek ngono kuwi? Ayo. Waduh. Waduh. Anu wetengku rada lara sithik iki, Truk. Lah ngopo to, Gong? Asam lambung. Lah ngopo? Ketoke asam lambung. Member anyar apa ya aku ki? Lah ngopo to, Gong? Kok kaya was-was men ki? Wah, lah wis lah kae wis dinteni kene wae, dinteni kene. Heeh, wis. Narantosena, heeh. Bekti kula katur nggih, Den. Bekti kula, Gus. Ya Petruk Bagong tak tampa. Tak tampa kowe ngaturke bekti tak tampa. Nuwun sewu niki kok Ndara Antasena mboten manunggal kalian para putra lan Singundwarawati. Ora, merga Antasena ki nggone wong bener. Sapa salah tak selehke, sapa bener tak belani. Aku ngerti nek Kresna rawuh ki geseh karo apa sing dadi gegaweane bapakmu nggone bangun kayangan. Nggih. Lah nggih niku. Monggo gegaweane Semar ki gegayuhan sing luhur. Nek aku ya malah kudu tak bantulah. Mula nek aku ora bakal terpengaruh karo kersane Waireng ki aku kira bakal terpengaruh. Wih lah yen ngaten Ndara Antasena niki ajeng mihak dateng kula ngaten. Ajeng bantu kula ngono. Ngewangi. Yo aja sumlang kowe, Truk. Ning gandeng kae sing bakal maju kae kakang-kakangku. Leh ku ngewangi aja nganti ketok. Ah, to ora wis mulai ora cetha ngene iki. Ana wong ngewangi ora ngetok ki kepiye? Wah. Senengane iki. Lho. Kepiye to? Lah entarane iki kepiye umpama arep ngewangi kok ora ngetoki kepiye jalan tekon. Wis, kowe menengo wae. Kae sing maju mak cilik Setyaki, Ben. Arep tak gawe wirang. Sapa sing maju mengko dikembari wae rupane. Dikembari. Engko tak dandani dikembari. Terus kowe maju gawenan wirang. Oh, lah, nah ngono ke beres. Bagong rene. Ampet-ampekan. Gedruk lemah ping 3. Agak ngapunten jenenge wong seneng kok. Terus lungguh dhuwur. Wah, Ding. Ngapunten jenenge nek wis malik dadi kaya ngene iki rasane kaya pengen solah, kaya pengen bebas. Ya wis, kowe wis tak dadani cara mak cilik Setyaki wis kowe gek maju kok. Mak cilik Setyaki sing original kae gawenan Wiranggong. Oke, beres. Petruk mengko nggih. Dewi
Ding. Apa ya sih? Aku bingung ya cakepane. Ding. Sigrabala kang tumingal prangajam samyong ngatali. Ladatet wiladeng otak ing keparat murang toto ana sing wani ngembari karo Setyaki ora sabagian gunung sing tanpa guna kowe wani musuh Setyaki apa ora keparat ayo dibuktekke sapa sing tenan sapa sing Setyaki tenan ayo maju secangkah tak kendangi sak playumu anu sak polahmu. Odan. Ayo Sabato. Ayo Sabato. Ngono kuwi lho. Sopo iki? Wah, lah gayamu. Ayo wis Mak Cilik Setyaki wis mundur wis kewirangan saiki bali kaya wingi. Mengko tak dandani meneh. Ah wong urung tak kapak-kapake kowe wis arep bali. Wis. Jan puas aku nek ngene iki carane. Puas tenan aku iso mirang-mirangke Ndara Setyaki iki puas tenan aku. Saiki kae Petruk kontene, Truk, rene Truk. Ya. Pripun, Ndara? Saiki gedhi kowe sing tak dandani. Oh, siap beres. Kula dandani sinten? Tak dandani dadi Kakang Gatotkaca. Wah, lha kula mboten saged mabur. Kula niku ora iso mabur. Nek dandane Gatotkaca kudu iso mabur. Wis mengko rasa sumelang. Kowe rasa sumelang mengko tak damoni mengko mebur iki iso. Ah. Yakin? Iki tenan truk iki bukan sulap, bukan sihir. Tenan? Iya. Wis ngampet ambekan. Kok sik sabar. Arep ngopo? Mboten. Nggih namung ngaten niku kok. Apa to klerune iki? Gimana ketok gleleng ngono lho.
Wis rasa kesuwen gek maju. Kakang Gatotkaca diundurke. Apa perlu digawe wirang, pokoknya digawe mundur, digawe wirang. Oh, siap beres, aman. Lah mboten saged mabur iki. Wah, Dring. Lali aku. Rada nyerak rene. Wis ngono gek mabur. Wis ngene wae rasa kanggo gamelan. Wis pongedan iki. Irekata Sang Gatotkaca yen mapa karo Suta Takabira Kresna muji sakta siktinira ing Sawa Gatotkaca. Ana sing madharwa karo aku, sapa? Gatotkaca, kowe sapa? Aku ya Gatotkaca. Kowe sing sapa? Ayo. Petruk kanthong bolong ana ngendi? Petruk kanthong bolong ana ngendi ora sah mbok delekake. Ora ana sing ndeleke Petruk kanthong bolong. Anane Gatotkaca padha Gatotkaca. Ayo saiki didu Gatotkaca karo Gatotkaca. Ampuh Gatotkaca sing asli apa sing kawe? Ayo didu, ayo. Mutiar. Dondrek. Tang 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 tang. Tatang. Tunggu tak gendong. Tudahlah ketung. Kowe iso kaya ngene ora?
Bi Dimas Gatotkaca pun mundur mawon. Ana sing modho rupa dadi Gatotkaca. Apa iya? Pun boten sah majeng bangane dipadani karo kono. Ngono Dimas? Ya, inggih. Ning tenan ora apa-apa rasa ngaju pun boten sah timbang kewirangan ya. Ayo. Saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggiwan putyan lira sang Dijawara brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure
metu nganggo iler-iler. Lah ya karang ya ngoyak wektu iki wis jam 1 kliwat 5 menit. Nah wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh wis tekan goro-goro iki sono ngendi Truk iki Truk? Iki sono PG Kebon Agung Malang Jawa Timur. Wah, apa? Ha iya. Wong mulane gayeng ora jamak ya. Heeh iki nek adoh saka omah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kepan sing nonton ki wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge pamundutan heeh. Nggih Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih. Wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo pun. Nggih. Ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200. Terima kasih. Nggih. Pak D Darto. Ini ada lagi Mas Gading. Selamat malam Mas Gading. Saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogyakarta. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Saya enten melih? Wonten. Nggih dibaca Mas sedanten riyen. Nyuwun jineman glathik glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Azza Depok Jawa Barat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request ayang-ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang Kadung Tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000. Terima kasih. Sudah Mas Gading. Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, mulus kok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun caping gunung. Oh, nggih. Meduran Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo, gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon sakniki. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mike diurepke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, wis
Wis jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe.